Titi. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Iki mang. Kapan lah mulai? Hah? Kapan lah mulai? Cek ben kae. Sampeyan mang kok ngendi to, Le? Aku kok berjalan-jalan karo si Iya. Dan jalan yang di. Nanti mang nanti. Si marani. Iki kurang kowe tak. Iya, kidul gak? Kidul. Kidul kok kidul kono ya, baru yang enggak salah gitu. Sawah. Oh, kuwi kono kok sawah. Ya Le, yo sampeyan kita dulu kaya wong bingung nang opo to? Kene to. Ora yo. Tunggu. Ora semek ngene, he. Loh. Ora di kursi Le yo. Wis mriki kene, lesiane. Wes lesian iki cerita. Oh, wis apa kok? Ngono. Serapa kok? Mbah nyanti ya. Apa kene cedek aku? Emok. Linya ngono. Ada iki ya. Ya cedek ngono. Weh bocah pinter. Yo jen nyiliti ngono tetap bagus. Tetap bagus sok nyiliti kira pareng yo. Nek dole. Tak ngesne, tak sawang-sawang, bocah loro iki kok kaya wong bingung iki nang apa to? Aku wong di. Linglung. Le, apa sebab dhek linglung le? Heeh, beres dari anu. Iki kene iki. Kepek. Nek kepek ning ngendi enggak. Coba bodhe kepek kok. Dhewe aku baru ngene bodhe kepek ngono ya, bodhe kepek kan pas ngarit. Baru kan jaluk solusi sreneng ra iso bodhe kepek nesu-nesu tak jarak karo iki. Ceritanya begitu. Oh, kepike kok jarak pisan. Iya. Kene nesu. Nek kepek lucu ya jarak iki. Lah sabare ngono terus nyanti. Sabare kok ngene bodhe kepek terus nyanti. Bar kok ngene kepek mangke medun. Ade main iki. Kuwi ngomong meneng ae. Isik to aku. Bocah kok antik men ya le. Ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Kok Pitike kene piti iki lho. goblok. Kok nggone Piti piye lho. kok nggone mbok detu. Sik to, sik. Pengen meneng tak cerita. Iya. Aku ya medun rene paraku. Dibano hampir ning Aku mami. Jembatan kono mang. Lah enek wong ngomong ki rungokno to le. Lah ya aku yo aku Sampeyan lo ngomong ra iso iki ngomong rungokno to. Lah ya aku kok lho iki. Ya wis, tutupno le, tutupno. Mandek jembatan mang, banung rasani tompo karo kepek. Barno roh tompo mang mbok ditompo. Ya baru jane jak arek janggilan. Rasan to le. Aku ndak, aku sing ora ngono kuwi wong urip ki aja seneng rasane. Kok aku ki. Lah sing jak rasan kowe to? Ya aku sing karek melayang. Tapi kan padha wae dosane. Wong ki aja seneng rasani wong. Kuwi bisa. Ya wis saiki aja culur-culuran, kek tujuanmu rene mangar nyang opo? Ya arep punya bareng. Aku yo bingung Takonono to le, takonono kancamu iki nyapa. Lah yo ada wis mulih bareng aku karo Lah, kabar. jak ngomong. Ya piye Sik saya kok karo libur. iki. Libur. Berkonci to lahmu kerja rene. Waduh. Aduh, wong ranto. Lah wong ranto iki biasa. Nggone pas ngendi ngono. Kaya sampean ki tipasno lho ora ngerti to ya, Le. Wis sop awaneke kono lho. Lho, ngono kuwi. Kaya dipasne penaknya tuh. Iki asine rada normal. Dipasne. Cedek kuwi ya hati-hati. Iya, ngono kuwi rada
Lho, ngono kuwi. Ora pas aja Ngemet dhewe. Sakjane kenalmu iki lho ning endi? Iki temepak lho, aku dari temepak apa? Yo sampean lho olah bola kok yo sing ngebluk banget, tapi sabar yo. Iya, Ya alhamdulillah. sing sabar. Ngono kuwi aku lek ratai bae sabar yo bongko lek karo. Lah iya. Iso bongkong. Munduk anu ku. Sajane kaya iki, kaya anakku iki. Piye? Kon Ora ngebluk. Yo ora ngono lho lek. Ora ngebluk, lek nek masalah ki yo solusi karo wong tuwa apa karo dulur apa karo bola. Lah sampean lho, kawit mang tak uwasi jerene pengen solusi ditekoni meneng ae apa masalahe. Masalahe mek mumet. Lah den mek mumet ae yo ben ana bodrek to. Ora dadak golek solusi nyandi-nyandi. ngombe kok mantap. Lah terus piye? Tujuanmu ki lar ngomong apa karo aku Lha kuwi? aku ndak tahu, aku lupa isis mumet. Weh, terus koyo ngene iki terus piye? Ini. Wah. Aku Lah, ndak Inggris. paham. Sik, Ayo satu Inggris. sik, aku ora takok Inggris, Jawa, Indonesiane sing tak tekokne ngene. Kowe tujuanmu rene kuwi engke arep golek penake atimu, apa arep golek apa? Mosok wong ora ndek pikiran sing normal. Ya, kruk. Cangkruk tok. Lah ngerti ngono nyapa dadak cangkruk rene ya lek repoti awake dhewe wae lho. Boleh. Ngrungokne wong ngene-ngene iki. Ya mestine sampean mumet ki nek masalahe lho, ya mumetmu ki apa? Sing mbok pikir ki lho apa? Heh? Mumete mek kurang turu. Lah ngono ya wis turu wae, ora usah bingung-bingung, ya to? Malah ribet ibalan iku lek Sopo cah iki nyanyi. jenenge aku kok lali lho. Mbah iki rapati Sopo jenengmu kenal iki? to jenengmu. Kenclok. Kenci. Kenci kok kenclok. Wong iki deloken kaya bolomu kampret lho, lek ngomong ya wis ngomong, ngono ki dadi iki lek enek masalah diselesaikan ki penak. Lah kaya kowe jerene rene bingung mumet arep golek solusi, tak takoni malah bingung pisan. Terus lah ku ngarep kek arahan yang sampean ki terus piye? Arane ini. Yo, Pancing. Nah, ayo piye ayo. aja ngono to Le, kan ngomong dhisik aja mbok disiki. Arane Yo. ono petunjuk set. Lah sing ati tunjukne piye? Lah wong sampean ae. Lah sampean ae lho ditekoni masalahe apa, terus sale arep ngekeki piye? Sembah aku ndak tahu, aku lupa wis nyoblok ngene iki. Astagfirullahaladzim ya Allah, Sret, ya Gusti. ngomong. Bukakan pintu hatinya, berikan hidayahmu ya Allah, tunjukkan anak itu ke jalan yang baik dan benar ya Allah. Likung. Le, didongakne orang amin itu tetap bagus. Amin. Amin. Ya Allah, Astagfirullah. bukakan pintu hatinya anak ini, berikan hidayahmu ya Allah, tunjukkan anak ini ke jalan kebaikan dan kebenaran ya Allah. Tanpa petunjukmu, anak ini tak bisa apa-apa ya Allah, amin. Amin Al-Fatihah. amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah iso ora Le? Anas. Piye Le Al-Fatihah Le? Beh, terus. Alhamdulillah. Balen lagi ngomongin. Wis iki sarek jok. Saiki ngene Le, wis yo ngene. Dimancing ora? Saiki ngene. Piye? Sareh sampean mang rene atake solusi sampean ki kata-katane ndek enek. Maaf ae yo wis pasrah karo Gusti Allah ae. Kowe ki nungguno karo Gusti Allah gen diparingi apik sak kabeh. Tapi lek mek ngono ki terus piye to Le omong ngono kancamu yo. Semanten. Capek aku. Dimancing ora ya wis. Saiki wis ngene. Mumet. Lek arep mancing wis padha mancingo. Sing penting tujuane sing apik-apik wae, sing guyub rukun uripe ya. Yo. Aja cara anu kok aja tukaran, aja saling menghina, ndak boleh ya. Oke baik. Ayo gek golek spot Ayo, halu. ayo, ayo. Tulung le bocah edan iki Gampang lanang kok ya. tak Ya wis tali-tali. ngene wis, ya wis ngene aku tak golek gayan liya le. Ayo golek Lah spot. bocah ngurusi cah kaya ngene aku kok ora ya stres pindho. Dol payu ora ya cah ini. Maaf le ya, maaf. Kamu Weh, wis ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gue mancing kon go kuwi paen sel. Assalamualaikum. Gitu. Ini kisil. Oh, karo Iki disongli raine kok nek
main tengis balik urung jadi misi rono dan kualan aku ngomah klon tangkal ini kayak wong kan nah irong kali ya punya koron wis lah ora gak ngurus aku ini Bikin ngomong enak tak emang hai Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. kabarnya begini Alhamdulillah sehat le. Iki lagi leren mah apa? Kok kebunan iso biak iki kan pantes no yo wis kenal le aku iki kan wonge tani yang sawah. Ya wis opo ae wong seneng golek di sawah ya. Sama mau di omah apa di? saking griya kula mriki mau badhe tang leto sirasan yogane jeneng masuk Iya le, ndang mulai. kemudian yang Di mana kancane bareng-kancane lho kerja mancing ngobong ngono aku ora ngerti kok e. Paling kok pregek mulai enten ono ya. jajal gulaannya itu Apa kok goleki iya banyak pol. Kok meng ra nggo HP to? keuangan aku orang kok wow Yo kangen punya tuh anakku kan apik-apik wae kok. Ora nakal to. ora Iya ora nakal. Dadi yo ngangeni. Lek si nakal ora ngangeni ya. nyatune Duwe kanca nakal ora sampean. asli ya kayak tapi yo piye kan yang Ngene kok, kejahatan apapun balaslah kebaikan. Dari berteman kita tetap baik, tetap rukun, ya ta? nggih Ya wis ngono ae lah paling ku ya ngono. kula pamit wonten bebas mawon iki Ya wis golek ono, paling Pamit, mancing Lo. nanti. Dek. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai kerja. Assalamualaikum Dek Waalaikumsalam. Konti lho le. omah enak anu to bocah-bocah ngene Anu mangkene karo bolone paling kebiasaan iki mancing ya lho. kali Apa gel kok kon lahiran dan lahiran. Oke sabar ae yo. Ya bocah piye. Iki salegane ae. Penting dhek selalu baik ora neko-neko, iya toh? Apa kok goleki apa dhisik ngrewangi epek-epek degan lho bocah iki lek bocah apa kok goleki dhisik monggo. golekane dhisik Dek Penakmu piye ngono ya? iya tak golekane kene tak bocah tak jaire lek Kok nyatune anu ya? Lek wis cetok bocahe jak andrene gek epek degan iso ya Iso ora mene? iso Tenan? iya Ya kayak karungnya segari kira ana pisan ya. iya Oke, pinter kowe. oh tak golekane dhisik Ya, ya ya ana. Assalamualaikum Ya, salam warahmatullahi wabarakatuh. ayo bocah iya kayak aturan nang kono kayak kukur-kukur kaya ketek parani ya Nyala kai gitu. Oh. Sadar aku. Masak. Apa? Lagu lagi nih. kan apa mantap Yo lagu sereng-sereng. Kok drama? Lha terus ngapa ngene iki Lampu pancing diranggo apa? Tidak mancing ranggo pancing nakane. ora ngono lho bocah iki mung ngejak lah pancen ndi lah iya mongko lali siapa tenan kok hei Apane? hei Pak, ojo itu Mas. kowe nyapa mlayu ae iya masuk mlayu ae iki lho sapa Apa lagi? Oh ngerti iki. Lama teko. Wes ya, assalamualaikum. Nyanyi kowe. Aku melu. Yo aku iki. Wah,
Paharnya di wong matane tinggal. Ya, Bos. Penak. Penak ora? Dia terapi. Dia di sana ya, karepmu. Gaji nggak bocah yang mau meninggal.